Endrong, Oh. aku di betikan. Apa to, Ndul? Becak rodone piro? Rodo nih, Heeh. ya telu. Telu. Nek loro? Peda. Oh, aku ngomongin becak. Oh, becak. Becak rodone piro? Telu. Nek loro? Guling. Bentar kowe. Lah ngaku kok. Bareng kamu ngaku. Ora wayah Ndul. Cukurnya. Konangan. Siji nang, Ndrong. Foto Ndul. Enak Tak ngopi dhisik to, Ndul. Kenane ngopi-ngopi sik. Ben celing ibumu kelanjang. Nah, iya. Kodok. Heeh. Sekali lompatan dhek semeter. Ya. Terus dhek kudu melewati dalan sing jarake 10 meter. Nah, dalan kuwi enek lumbange iki sekitar 5 meteran. Pintu dhek melompat ke dengan teko 10 meter. Lompatan Meter. semeter. Kudu nempuh 10 meter. meter. Tapi ana gelombang 5 meter. Iya. Iya lah. Pikir dong, ngopi dhisik. Ya pangga. Celing. Ping 10. Ya salah. Lah nyapa? Kleru. Ya ora lah. Ya ping 10 to. Kan Oh. lompate ping piro to? Heeh. Lah ya ping 10 to. Lah wong sak lompatan lho sak meter, kayak kuwi 10 meter. Salah, Ndrong. Mbok kamu kan nyilem. Iya jelas kuwi. Emang ning njur banyu pas sing lompat lho. Dia iki lompat cukup ping 5 sing 5 meter. Gelombangnya 5 meter. Nyilem bae dhek langi. Ya apa lompat kurang kerjaan. Kopimu kurang kental. Ya sampe kalah.